Ya. Ampun saderenge diawiti niki. Napa? Wedal sekedhap mawon bakdo sak bakdone niki mengki getos ngen kula. Sedaya mawon. Layak to bae saiki bae nene tan mesti jarene kabeh ya. Empun to niki. Berarti iki dina apa ya Pak Intan? Malam Senin. Malam napa niki? Malam Minggu. Malam Minggu ya. Pon. Minggu pon ya. Engko lali, enak lali mbok seneni. Saking laku ke nggur-nggudak wis sini sawahnya. Iki guys turu ya aku. Diesel. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih nuwun sewu sedaya mawon nggih. Menika renaissance cekap panggenipun atur-atur panjenengan sedaya dipun rawuhaken ngriki dipun suwuni donga pangestu nggih mugi ajat nyatipun kula lan panjenengan sedaya dipun ijabahi kalian Gusti Kang Maha Kuwasa nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kan apa? Allah. Nggih nyuwun tambah pangestu sedaya mawon nggih. Niki kula namung sakdemi ngaturaken menika ingkang kagungan hajat kula lan panjenengan sedaya niatipun mulih mirsani gesangipun dinten lan dalu lan mulih mirsani Ibu Bumi Bapa Kuwasa Bumi Suci wajib dipun suceni rinten dalu dipun panggeni sak kulawarganipun sedaya lan Bumi Suci ingkang nuwuhaken sekathahing wiji rupi warni-warni Bapa Kuwasa ingkang paringi diselamet mila sedaya dipun mulih dipun presani mugi Gusti Allah maringono berkah pangestu wilujeng slamet dumateng kula lan panjenengan sedaya wilujenga srintenipun sedalunipun jenga sak ngajeng sak wingkingipun lan jenga sak raja gadhanipun lan mugi kula lan panjenengan sedaya dipun paringi panjang umur dipun gampelaken anggenipun pados pangupa jiwa selami-laminipun nika dipun suwunaken doa restunipun sederek katuran pinarak lenggah wonten mriki sedaya sakturan malih kula lan panjenengan sedaya nglampahi sedekah kronah nyuwun wilujeng slamet dumateng Gusti Allah angsung bekti dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalah garwa putra sekabatipun Abu Bakar Umar Utsman Sayyidina Ali mlasta dipun mulih dipun presani mugi Gusti Allah maringono pangestu wilujeng slamet dumateng kula lan panjenengan sedaya wilujenga srintenipun sedalunipun jenga sak ngajeng sak wingkingipun lan wilujenga sak raja gadhanipun lan mugi dipun tebihaken kalian godha sengkala balakipun pangeran nika dipun suwunaken doa restunipun sederek katuran pinarak lenggah wonten mriki sedaya sak aturan malih kula lan panjenengan sedaya ngintun pandonga dumateng sedaya ali luwuripun kula lan panjenengan sedaya leluhur saking jaler saking esti luhur saking lare sepuh anem sedaya dipun kintun pandonga dipun dongaaken nggih mugi sageta pajar marginipun jembar kuburipun dipun ngapura sedaya dosanipun dipun tampi sedaya amal sanipun lan mugi dipun papanaken wonten swarganipun Gusti Kang Maha Kuwasa dipun suwunaken doa restunipun sederek katuran pinarak lenggah wonten mriki sedaya saaturane mresani dinten 7 pekenan gangsal sasi 12 windu 8 paringkelan 6 uku 29 tigang dasa ing Klenggan Krangkepan bumi banyu geni angin sedaya dipun mulyaken dipun presani nggih mugi maringono pangestu wilujeng slamet dumateng kula lan panjenengan sedaya wilujenga srintenipun sedalunipun jenga sak ngajeng sak wingkingipun sampun ngantos wonten godha sengkala menapa-menapa selami-laminipun nika dipun suwunaken doa restunipun sederek katuran pinarak lenggah wonten mriki sedaya saaturan mirsani ikal bakal ingkang bakali dusun murang mriki jaler estri kang rumeksa bali griya kula lan panjenengan sedaya wilujenga srintenipun sedalunipun sak ngajeng sak wingingipun lan mugi dipun tebihaken kalian godha sengkala balakipun pangeran nika dipun suwunaken doa restunipun sederek katuran pinarak lenggah wonten mriki sedaya sakare mirsani dinten 7 pekenan gangsal Krangkepan dinten malam Minggu pon tebih karantos
celak dipun bekteni kula lan panjenengan sedaya nglampahi bodho kecil mula nglampahi bodho kecil mugi kula lan panjenengan sedaya paringana kuat slamet panjang umur kalis ing sambi kala selami-laminipun nika dipun suwunaken doa restunipun sederek katuran pinarak lenggah wonten mriki sedaya menika rene sampun cekap anggen kula ngaturaken mbok bilih wonten kirang selangkungipun anggen kula ngaturaken mugi-mugi Gusti Allah kang agung ngijabana kabul panyuwunipun kula lan panjenengan sedaya menika dipun suwunaken doa restunipun sederek katuran pinarak lenggah wonten mriki sedaya pun apa dirun Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Sayyidul awalina wal akhirina wa sallim radhiyallahu ta'ala an sahabati sayyidina Rasulullah jami'an alhamdulillahi rabbil alamin hamda sabirin hamda naimin alhamdulillahi wa ibahi masidah ya amin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa lafaz wa taqbilana biya jami'al hajat wa mudahiruna biya min jami'i syariat wa tarfa'na derajat wa tutabikuna biya sebayan min jami'il qarati fil hayati wa ba'dal mamat Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihi rahmatan wa barakatan di kubur amin minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat irfalahum darajat bakafir wal sayiat amin Bayi wal jati wal jitati wal umahati ayatina sumayin arzihi rabbiki radiyatan radiyatan kuli tinggi bati masakiri janati amin Inna allaha wal malaikata yusholuna ala nabiyya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima amin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma inna nasuka salamatan fid din wa nafi'atan li jasadina wasiyatan tabirin arsikan wa tabatan wa kalamatina wa maghfiratan ba'da mautina Allahumma hawin alaina fi sakaratil mautina wa najatan minan nari wa ghafran dzat Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ngarep-ngarep wong ngono lho. Dadi ora mabrak ning kene sapa sing arep dipuji. Ora gelem kan juga.